jadi mamaku anom sampurna jaya mamaku cilandak loro sareng ibuku eman sayang papa saya mama saya girang kene tuan rumah mama Sulastri kedik ngaturakeun matur kesuwun mama Sulastri sareng Rajinoto ibu Ajayeni matur kesuwun. Ya Allah Gusti Kang Maha Suci Kang Maha Welas kelawan asidat Kang duweni kahuripan manusia ning alam dunya cuman linangan banyu mata sing dadi saksi wiwit ninggalaken lo bener sampai tumerap ananing bantaran kali Cimanuk sing saestune kanyut lara diri pribadi ageng lo bener Mama Sulastri karena apa sing dari pitakonan keturunan ageng lo bener bahwasan ning waktu lan saat saiki Jaka Bima wis nginjak masa remaja tentune pitakonan sing awit cilik tentang perihal anane wong tua lanang selalu ditutup-tutupi kelawan ageng lo bener sing dadi ibune tapi ning waktu kian man sajang bapak jisam sebuah ciranya kedik majikan tua dewek eman sayang sing dari keturunan sampai wani ninggalaken tempat panggonan karena sing dari ancaman lamun toh Jaka Bima iki orang ngawri sapa senyatane sing dari wong tua lanang bahkan bagian ninggalaken sing dadi ibune ger Jaka Bima apa kurang kasih sayang ibu ageng lo bener ger ibu Ajayeni Rajinoto sampun ali Mama Sulastri sehingga ora rubah tuntutan awakmu kelawan sing dari wong tua wadon pailaran pengen kapetuk pengen ketunggon kelawan sing dari wong tua lanang kudu lebah endi kudu ngawali kelawan cara apa ibu nyampekaken peristiwa sing terjadi ning kahuripane ibu karena sing dari ramamu dudu buju deng manusia dudu bangsa deng manusia biasa mami pabongai aja suramu senalika duwe rasa dedemen muncul ning batin kelawan perasaan ageng lo bener iki duduk kelawan sepepadan manusia ananging sipating dewata sing sengaja turun nampak karena padan duweni rasa dedemen kelawan ageng lo bener ya kaya sampean kakang dewarana Papa putra stana sing limpasi kedi Mama Sulastri Papa ese Mama ese tuan rumah paling
mangga selawas-lawas rumah tangga sampai ngedadian kandungan. Najan nyalai kodrat ning lakune, tapi bertahan karena pada demene, sehingga murkane para dewa ngerubah wujud sing dadi sesandingan ageng lo bener. Iki tu nempel kutukan sampai ditempatakan ananing bantaran kali Cimanuk, tentune masuh raga supaya bisa nebus apa sing dadi kesalahane, karena singaran dewa beli kena jejodon kelawan manusia. Tapi ya lebakian kakang, dudu si ageng lo bener iki ganggu laku tapa sampean, sing masuh raga muja semedi nglakoni tapa nyungseng ananing sedasareng lau anu kali Cimanuk. Tapi wis waktune, karena pitakonan sing dadi anake sampean, sehingga kula lancang pengen ketemu kelawan sampean kakang. Mulane sengaja arep tek tange kakening laku bratane, tapi kelingan piweling sing dadi laki, lamun tok kepepet ning apa sing dadi permasalahan urip ageng lo bener, lamun pengen ketemu, lamun pengen amprok kelawan kakang Dewarana atanapi siluman naga putih mareka ananing bantaran kali Cimanuk, nyebut arane telung balen bali dikuber banyu sing ananing bantaran kali Cimanuk. Ya bakal tek lakukaken kakang aja kesamaran isun ageng lo bener keluargane sampean kakang. Kakang naga putih menek sampean kakang mentasaning daratan, kula butuh kelawan sampean kakang. Nah, anak beli Busir aja ning sebelah kono. aja ning sebelah kono. Iya. Apa sih? Siluman naga putih mending sur jamban biasa nika. Sur jamban? Iya kan mah. Iya tadang. Kan mah senang ning sur jamban. Berarti sebelah kanan. Iya, ngenten nika endase kerubuhan. Kok jajal sebelah kene, Kang, sampean ki aja badek. Mentasa Kang, mentasa Kang, mentasa. Mampu Kang. Ya jamban. Nah ki apa sih siluman ning jamban? Seneng aku ning kono ngenten di wong wadon tekan berkepekang sur nyangap ya kon mah. Iya Kang. Mantel. Iya. Aduh, ganteng temen lakinya kita. Kenapa? Dik, jaga kalau bener. Kun kula ke diri kudang cacar tah. Cacar maning. Goblok. Cok siluman kuno. Ya umbe siluman pada putih pokoknya nang cacar nang adem. Kita aku yakin isin banget ke lembusu. Jare Bapak Haji Kuryaman mah, dok ngali maning jemene maning rakan mana-mana ora ya. Iya. Jare kita harapan dadi apa? Ya dadi Raden, Iya. ngaco. Dadi Raden, tekan kene dandane kayang kenen. Nama dudu apa-apa cang. Embunang makanya si jiraine rusak ora ya. Kelilipanan teman baik lah. Sampean raine pada abang nang apa? Kita kayak ya date siluman. Ora kudu saking lagi pilek ku. Ana siluman pilekku. Siluman pilek wis sur jamban bae urug-urugan lagi kan. Siapa mau sing ngendok kono? Ya kita siapa mani? Aku ya? Iya. Kita lagi ngantuk makanya telepak. Memang kesukaannya kita nih ngesor. Iya.
Jarti ini ngadang-ngadang ari sing berkepake wong wadon mah ora masalah. Kita kan asik. Dongol sirah beli buru maning ngerang ngantuk. Paingan matanya abang dang. Kelilipan apa ya? Kelilipan wijil sampean. No, Kang Mas. sirana ning kene su. Kang Mas. Nun saya. Nun. Kang Mas. Kang Mas. Ya ampun mau kangen banget. Woi. Kage bantrok suwe temen. Ya, sakingan gue sirah marewel bisa sabar. Kita ngenteni bantrok kayak apa komben tabrakan gua. Setan kudu. Rabine reang kudu nang. Saka komben sih lama. Sirah mah darni kombet. Aduh, sembarangan endang aja ngomong kayak konon. Awas berkuiking ganti-ganti kita sih. Lagi kawinan kita kidang bulan madu nunggang motor gocengan. Terus Jordak mah artinya action ora ya. Saking asik karo apa karo Kosoma. soma. Kang warakaken Kang. Jarak tanggane kita. Dok, saya harapan nyelip ning endi? Darane kandak polet. Sampeyan mah cerongo. Ya. No. Kang No Mas. sayang. Kang Mas. No, kakang kangen suhu. Ya ampun, bener-bener ya sukoku. Ari ora anu kita kia priwen maning. Sayang, kita kangen banget su. Senoke mendi bae sekian lama kita tidak berjumpa. Andel. Bahkan sudah puluhan tahun kita beli amprok-amprok. Nok sira si mendi. Lah, Sampeyan mah kayak kok. Manega bakal pengen amprok wajah pada merem. Tadi kan kesolasiban. Lisiban. Melek kenok ah. Kang Mas. Nun. Kang Mas. Nun. Kang Mas. Buru harapan kali buru. Bilang mana? Kerep konon salah. Lagi apa sih raning kene nok? Kula sengaja ngelati sampean. Nggati kita. Iya. Ana apa sih dak? Ya kula ki siji kangen ning sampean bagian sampean kayak konon. Nomor loro Nomor loro kula ki ana sing arep diobrolaken. ngobrol apa sih raning peduli? Ngobrol masalah anak. Masalah anak. Anaknya kita. Anaknya sampean. Emang wis duwe anak kita. Ai beli kerasa. Ya maksudnya masalah ditinggal kita kan sirakan masih durung apa-apa. Durung apa-apa priwen. Ngandung kan aku laka. Sira ngandung, Sangka apa? sira meteng, Meteng kulaka. sekine priben sekine. Sekian bocah ki wis gede. Wis gede, Wis ngarti lor kidul wetan kulon. lanang tawadon. Lanang. Berarti selama sira ditinggal kenang kita sekitar 20 tahun sing keliwat. Lamona bocah iya masih urip, berarti bocah ki wis gede. Wis gede kan. Golong 19 atau 20 tahun ya. 19 tahun. Nah terus ada pun sira tekaning kene maksudnya harapan apa sira? Anak kesampean minggat Kang. Minggat. Maksudnya minggat sing umah. Minggat sing umah. Lantarannya apa? Lantarane pengen ketemu kelawan sampean. Sing awit cilik tak tutup-tutupi karena pesene sampean. Sapa bae manusane najan kun ikatan darah kelawan kula aja sampai weruning keberadaan sampean. Tapi kian sing dadi anak selalu ngomong pengen ketemu kelawan sing dadi wong tua lanang. Kenapa sih beli kandakaken bae? Kaget. Kenapa sih beli diomongaken bae bahwa wong tua lanange ya kita? Kenapa sih beli kanda? Kenapa sih beli kanda? Isin Kang. Isinya ngapa? Ya masa toli tak warakaken bapane siluman. Ya dewa jagat betara. Berarti lamun diwarakaken bapane kita wujudnya kayang kenen kita kiisin mirang termasuk anak. Endang, Nun. raine kita emang kayak apa dang? Sampean rainnya kayak wong cacar. Kayak wong cacar. Iya. Priwen si wong cacar kuna. Yang kuno ting trotol mengkonon kelingan anak pang tato tekang rai-rai. Itu anak kepang nang memang kita kesiluman. Siluman naga putih kuno. Siluman apa? Naga putih. Siluman? Naga Naga putih. putih. Oh berarti siluman susu beruang.
Susu beruang. Ya iya. Naga putih. Sampean baru beli iklan susu beruang. Bro, Bahkan dibuka botol metune apa? naga Naganya warnanya apa? putih. Berarti naga putihku. Susu beruang. Nah, Oh, berarti kita siluman susu beruang. Dah masa ya kayak konon bilang konon beli konon dah. ya usah itu lakon orang mengonon gak kita mengarang dewek. Ya tapi ini kan kita nih izin dah. Iku dulu kan mimika juga nih yang ngirbae. Mimi ajugi mah Berarti kayak konon. sampean ki siluman batu larutan. Berarti kita siluman larutan dah. Dang maaf, langkah regane banget sih dang. Berwibawa. Yang punang berwibawa deh, pengen berwibawa siuge ku gede siji cilik siji. Nang kiki namanya ke siunya ku popak. Oh. Popak kita ku dang. Karena siluman siwe pupak. Gitu. Jadi masalah bocah. Masalah bocah. Ya ampun, sekini berarti bocah ningen di Ya mbu separan-paran mulane ngulati sampean iku kulaki jare dewek mah ayu Kang gatiin anake sampean dikit. Kin mah wis waktune dijelasaken. Syukur bocah bisa nerimaning sampean beli bisa gaya sampeanku. Kudu tanggung jawab Kang. ya iya si lamona anu mah memang bener, memang wong tuane raine kayang kenen dan Nun, bisanya kita kelakon karaoke kina ngapa konon napa? waktu sanalika bengin kita ke raine beli model kayang kenen kita ke bangsa dewa dang. Oh, sampean mau nek golongan dewa. Iya, Dewa 19. dudu dewa 19 Dewa apa maksudnya? kan Muhammad Medeni Ahmad Dhani, golongan dewa, pasukan dewa si kayangan. singkayangan Bisa nemang kenen Rika? bisanya ketemu karo rabine kita. Ya. Kita enak-enak lagi mabur ya beli Iya. barang deleng di ngesor kin lagi canggang cenggen kita tertarik dang dilalai dang singarane bangsa dewa ya. Iya. Ya artinya kebliolin deleng kayang konon wadah kita wulune lare hilang sebelah tadi ulang nepluk belum. Nang mau nen delakin canggang cenggeng. Iya. Tadi alarm anu niba. Erlalem rotoli ketemu karokin arane jodoh dan Iya. aslinya bengin kita beli model kayang kenen jare bangsa dewa sebenarnya kita kibloli rumah tangga karo bangsa manusia. Ya iya, jare ku nyalai kodrat. Nyalai kodrat. Tapi apa dang? Singarane kekuatan cinta tidak memandang itu siapa. Iya. Adapun kita mah bangsa dewa, kin bangsa manusia. Singarane cinta kuat banget dang. Buktinya kita bisa kawinan. Iya. Tapi apa sing terjadi dang? Apa, Je? Tatkala kita demene, beli kejagan, bisa kawin, tapi oleh kutukan. Oh, bisa deh sampean raina kayak kononku ya Kang. Iya, Dikutuk. dikutuk ning para dewa dan dineraine kayang kenen dang. Ora serem. Ora serem. Ini kaji mah Me, mana wis diblesak-blesak ora serem. reangkin nih dangdang ku teman-teman. Nganggo merakin di mene-mene. Dang dong oleh ora serem. Ora wedi. Awas. Lamun ketangguan mimik kaji ning powotan kun. Awas. Awas bae. Mimik kaji ugi beli kejagan pengen pipis. Amun lagi nguyu awas. Bibi kajik kun mah emang siluman itu siluman serem. Pakakun mah siluman lucu. Nok kayang konon. Lah harga diri nih temen sama. Kita di siluman langkah harga diri. Abangnya yang gak Kang. Nun. Sampean mah kurang abang. Kun mah sampean marahi abang-abang manda-manda kayak ditempilingi tentara. Aku mah kayang konon boro-boro harapan kangen karo suami. Ya bakal wong siluman ku sing abang bret. Mau rusak raine. Pean. No, kin mah wis masalah kanda anak mada gampang ya dang ya. Karena bagian priwen gak kita selama kin ora ketemu karo sira. Kangen mah udzubillah setan. Dan Nun. kangen banget kita kidang. Iya. Ki rabine kita waktu pertama banget ketemu ya artinya kabarin ning sekolahan kadang. Iya. Kin kidang alumni SMA 1 Payon. Ayo di Satu atap. satu payo. Satu payon. Sampean mah ora umum bakasan. Kingki bapak Haji Noto anak
Bun Bae Najwa anak, Tupajo. Mama Elayen anak, Bunda Jesslyn, Haja Jesslyn, Bunda Haja Ceri, senok Bunda Haja rania. Ceri, Bunda Haja Ceri. Kelingan Ya, banget Jesslyn. dang. Kapan kita karokin ketemuan kayak ampun. Ingetnya masa apa karena waktu pertama kita ketemu Iya. di suatu senja di musim yang lalu. Oh, lagunya siapa kan udah? Ketika itu hujan rintik, Lagu Desta Jos. terpukau aku menatap wajah. Masih enak banget lagu Desta Jos. Ya. Masih enak banget lagu Di remang Stajos. cahaya sinar Bribin, pelangi, Gila ya Mi. lalu engkau tersenyum. Jadi kita dikongkon rabine. Ku menyesali diri, Ya, apa arti senyum dirimu, iya kan. widuri. Ibarat kebong udang jarak. Elok bagai rembulan, oh sayang. Sampean. Ngelamunnya mending ngerumbut. Ayo, Ya wis ayo Kang. kadang-kadang dilakukan pengen mengenang masa lalu. Masa lalu kula karo sampean. Wih, Wis Kang Widurine kebalik. Ganti rabine ya. akan menyayangi. Sampean anu sing dibayangakenku karo wong sejen Karo sira, karo kamu. kelingan sira. Kelingan sira ning sekolahan manjing jero kamar apa kamar mandi. Iya. Tekunci sing kita sing jabat. Iya. Sira gitu bukan kan? Iya, Jahat. jahat banget ya kenang-kenangannya. Iyalah ibu guru bega kita mangsi mancing ning sor meja. Iya, Dewan sampean kan sekolah. murid badeg. Ayo. Ayo ngormati sing duwe hajat sekeluarga. Kita pengen ngormati ku Mimi Haji uge. urang kadana. Warang kodana, warang gana Kang. Indah. Diganti kapan? Warang kadana. Rabikane dipegat tah. Ora bikin itu. Endah. Yuk Mi, Ayo. dihormati sing enak ambilan Mimi Hajine Sawer. Iya, apa jare sampean sing enakku? Ladegay. Lah gedai bae. Kelingan hari joget ning arak-arakan judulnya lah gedai mungkin. Yuk. Iya wis ayo. Ayo khusus ngormati sing duwe hajat sakeluarga. Epa jen apa? Epa Ros jetop. Epa Bohai. Epa bohai. Karo Ayang Rasa Jenong. Ki majikan siapa? Bunda Nesa apa kan ada? Iya, Bunda Sean matur Endah. kesuwun. Kelingan lagi ning Dubai. Apa sih? Iya. Lagi dolan ning tanggane kita Burj Khalifa. Iya. Kang, Nun. sampean kangen beli kelawan anu masakane kula lagi senalika mau sampean jadi manusia kah? Iya kelingan. Kaget. Aduh, anak kedewatan bisa. Iya. Kaget. Ora apa-apa anak dewa semam gluntung mah. Ayo dia anu ora apa-apa. Anak kedewatan. Kanggo Mimi Kaji Ugi. Kaji Kaji ugi. ugi. Waduh 3 juta biasa anak kita. Oma melarataken. Lingga buana bro. India. Ya, majikan non. Bobo anon. Majikan. Bobo Bunda anon. saya. Bobo anon. Bobo anon. Bobo anon. Bobo Jagema. anon. Bobo anon. Bobo anon. Jagema lagu nentok. Senok saya, Selok saya. dede saya, senok saya majikan Tembus pandang saya kaca. asik-asik Lirikan si anak saya. seda. Lirikan Nok si Dilan. anak dewa. Senang Dilan. Wong lima Senang Dilan. pasti ke gawang. Oh, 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 oh. Ah.
anak No kiss me, ceket, no kiss me, anak no ceket. kiss me, no kiss me. Disambut Bunda Sean majikan, Bunda Sean, Bunda Sean, Bunda Sean, Bunda Sean. Langka wong sing tetu alot kekembang demen dicokol selama bumi nyakseni ning nok ismi ngagumi senang bila senang bila senang bila senang bila disambut senok ismi ya senok ismi senok ismi senok ismi Pemuda ceker, disambut pemuda ceker, senok Lisa nok Lia senok Lia senok Lia senok Lia senok Lia senok Lia senok Lia ay aku nun pemuda ceker, tangguin anak dewa anak-anak dewa. gula sampai ke kota Kegoda Mimi Ajiuki, bosan rinduan kangen Mimi ku Ajiuki. anak pengen Wong sing paling eman dewe, Mimi Ajiuki, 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 ganteng sejagat Mimi Ajiuki, Mimi Ajiuki, Mimi Ajiuki, kuat Mimi Ajiuki, Mimi Ajiuki, Mimi Ajiuki, Mimi Ajiuki, majikan tua, Mimi Ajiuki, majikan tua anak dewa, majikan tua. Langka wong sing tetu alot kekembang demen beli sopot selama bumi nyakseni ning senok sayang gumi majikan tua, senok saya yo senok Lia senok Lia senok Lia senok Lia senok Lia senok Lia pemuda ceker pemuda ceker pemuda ceker pemuda ceker disambut pemuda ceker pemuda ceker pemuda ceker senok saya, senok saya, senok ku saya. anom disambut ku anom ku anom ku anom ku anom ku anom Pemuda Yayu ceker, Kus Yayu Kus anak dewa pemuda ceker, Yayu pemuda Kus ceker, gula sampai ke goda kegoda majikan tua. bosan rindu Bunda Yuna, Bunda Yuna, Bunda Yuna, Nak ismi Bunda Yuna, pengen Bunda bareng Yuna, Bunda Yuna, Bunda Yuna, majikan tua, Senok. majikan tua, majikan majikan senok majikan tua saya sayang, majikan tua, majikan tua, ganteng sejaga ganteng sejak Ku asik-asik, sesempat dibeli kuat ini uki sayang, kapan apa ini mata disambut anak ceker anak dewa anak ceker langka wong sing tetu alot kekembang demen dicopot selama bumi nyakseni ning anak dewa Bunda Yuna, nok Lia Bunda Yuna, nok Lia nok Lia nok Lia nok Lia disambut no kiss me, Yayu no kiss me, no kiss me, no kiss me, no Mimi kiss me. Ajiuki Majikan Kangku tua anom sayang, disambut Kangku anom langka wong sing tetu alot ku anom paling senok Lia, senok Lia, bumi maminya Lia, nyakseni mami ning Lia. anak dewa bumi No saya, no saya, no saya. nok saya No. kesuwun Mamanya, kesuwun mamanya, Bunda Ayuna, Bunda Ayuna, Bunda Ayuna, Kesuwun. Bunda Ayuna, Bunda Yuna, Bunda Yuna, Bunda ku Yuna. anom Kubuanom, kubuanom, kubuan, kubuanom, kubuanom ya, kubuanom, kubuanom, wedi, wedi beli, ini sinden mau beli wedi nih yang. malah lucu Jen. Apa Mi, anak seram-seram beli sekarang mi, beli di ini mah. kedingakan
Kang. Kulanen jukut nginung ya. Jukut nginung. Nos mana nos? Menang sampean yang kene. Mana ngomong nih Mimi Kajiugi. Soalnya kita pengen nginung. Aduh dang, singarane pertemuan kadang-kadang kita bisa lupa daratan, lupa lautan. Iya ya Kang. Ternyata rindu sing begitu menggebu, sekian lama sudah terpendam kayak apa. Begitu dicurahkan. Berisik bae maning. Dagdor deh. Rustono banget tangi berisik Rustono. Beli ngerongokakan wong lagi turu. Orang rongakan daratan ya Kang. Bari lautan. Iya. Berisik barang. Jare pepatah malu bertanya sesat di jalan. Ya kemumpungan wong aja sampai aduh. Perlu nema takon dalan isun ku iya. Oh, aduh punten kini ki. Wah! Astagfirullahaladzim ya Allah. Ya Allah ya Rabbi. Kiri buyut anak putu melu liwat. Kiri buyut. Ajang ganggu-ganggu ning dalan perapatan. Kiri buyut ajang ganggu gugat. Anak putu andon liwat. Astagfirullahaladzim ya Allah ya Rabbi. Kiri buyut. Ya Allah ya Rabbi. Ya Robbi. Inna lillahi wa inna ilahi roji'un. Anak mati paling gak Kang. Nganu siapa koko? Kok gampang aja parak-parak mang. Artinya sampean ki penyakit apa, virus apa kok si kaya kononku. Ngandel. Bang, Iya. dari ini penyakit. Ya iya warga di kaku. Bilangin dah. Aja jakian ki kenang penyakit acar apa kini ya. Tutu acar asinan. Kapacarku bonteng. Terus apa kana dang Anak wortel. empane anu kayak wortel, Anak bawang. bawang, Karo ceplik. ceplik sereh, Sereh. langka. Acar malah sereh. Lagi kaning gang kita ana sereh. Berarti sing ayam ulek mulu. Ketahuan ya. Artinya sampean ki nasibe kayane blesak temen. Apa sih sira ngomong kayak ngono ko? Kenal beli apa beli? Lamun tak deleng sing segi busana ya punten kin. Iya. Busanane be kaya kene pantesan sampean ki kayane mah rombongan wong musafir ini. Enak bae musafir. Dang, kandakakan kita Kang. dari musafir. Kang meneh gak Kang. Jangan paingan Kang bocah ini ngarani penyakit makang pantes. Ah sih, Sisi ke luntur kaku. sisi kelu. Luntur kuno. Kayak iwak petik di kerok ya. Ya beli mengkonon mah. Mi, sisi kelu tuh. Ganteng mengkenen tenimbang asline. Lebih lara kuno ngecek ku mengkonon ku. Awas. Kapang nguyuning kali-kali awas. Ya beli mengkonon mang wis kan mah. Apa? Artinya aja isin aja tedeng aling-aling. Beli. Menusa kajareka wajib rewang bantu. Lamun ana wong sejen lagi kesusahan. Bener. Kun kuis diobati sampeanku. Penyakitku. Yakin membokati sune bisa kuno. Kang. Non. Betul Kang. Itu penyakit gini Kang. Aduh sampean menutupi baik ini. Kang, umur 2 dewa kita sing galjina bebarangan bae Kang. Wis ngeceh baik kuno ngrai. Dudu ngecek kudu Kang saking keringetan. Keringetan. Lepra. Awas. Pantesan kita rain emang kan endang padang. Nang apa sih? Artinya eman-eman gini. Mane-mane Najan wis sakit tapi sandangannya masih rapi. ya masih bagus sandangan mah. Aja bengene kuncak wong sugih kini. Bagaimana, Ya Pak? bukti Apa sih? jaga kebersihan nganggone sepatu kuno na. Ini ya. Sepatu kibli kari-kari kini. Ini ya. Priwe sisirana ku. Sepatuan beko dudu nang wong sugi. Paling gak bekas pegawai bengene. Ora. PNS, Tutu. guru. Dah, guru deh aku belum bisa baca. Hari kuno sepatuan sih kuno. Kang, nang penyakit kencing manis basah. Apa dang? Hai. Sedang anda apa karo kita? Kang. Ngerasani kita kencing manis basah. Kang, jempol aku di akuntansi kudu Kang. Dia apa? Akuntansi. Maksud di akuntansi ku priwe. Diketok tadi
penghilangan supaya tidak menyebar kemana-mana virusnya. Saking beli sekolah sirah Angkel orang aktif kono. Aduh. Ah, Goblok. Warahana batu di sirak. Tiwas keder sirahku. Warahana. arti. Maksudnya makin sikile diketok supaya aja nyebar penyakitnya. Bakal kuan kunang istilah kedokteran dudu akuntansi. Dudu akuntansi. Kita kau bilang di YouTube gua akuntansi. Mulane ke sekolah sirahku. Sekolah mulane gasin tutup. Aduh ngisin-ngisin akan beli sekolah paling. Iya. Mas, Warahana masih bener mas. Bakal sikil diketok Apa singlet ketok? supaya penyakitnya beli nyebar. Nah, Dudu akuntansi nang. rongkakan. Arane imunisasi uno. Mulane ke bakal sekolahku kudu mencerna pendidikan sing bener siraku kuno. Jadi imunisasi. Akibat kini bocah beli tutug sekolahnya mas. Iya. Sampean bagus, tapi bloonnya mas. Ya artinya ngelempengaken bocah supaya weruh ini Ya. mas. Sebab istilah kedokteran. Masa ya sikil diketok lantaran penyakit arane akuntansi. Jare sampean apa? Ya Mas? imunisasi orang mas kuno. Jare sirapa dang? Akuntansi. Akuntansi jare sirapa nang? Salah kuno sih. Salah kudu dang. Jare senang apa? Imunisasi. Goblok imunisasi, sikili ketok imunisasi. Kun akuntansi kota kau nih bocah bewok. Wak. Aja bawangan bewok. Non. Ikut bilangan. Sikili jadi ketok jare endang marane apa akuntansi. Allah. Jare kini nyalakakan salah je akuntansi mah jare kini kuje imunisasi. Iya. Salah kabeh kan? Salah kabeh ya Cak Allah. bener kan nang? Ya Allah. Salah kono. Salah. Salah. Pero kena pen rumah. Cang jere sira. Bakal sikil diketok supaya penyakitnya beli nyebar. Arane apa aja sok tahu siraku kuno. Jare Mamang Ereang ya. Iya. Dokter Boyke. Kok mamang, dokter boyku mamang. Mamang Ereang dokter Boyke. Iya, boy ke ku spesialis kelamin nang. Dia batur maning. Iya dia batur maning kandungan. Apa? Pen weruh Iya. bakal sikil ketok arane aborsi. Aborsi pisah. Jare Mamang Ereang pun. Wes, aja takon yang Rustono. Mana takon siapa? Aja takon Rustono masuk sekolah mari dem selawas. Takon siapa? Takon yang kasih bemari. Masih nom ya Mas kamu. sekolah kok, do mari sekolah. Endut Kang. Cang nang siraku masih nom. Weru masih kelingan istilah kesehatan ku. Kan pada beli ngerti kabeh. Masa ya sikil diketok karena akuntansi mah. Ya salah. Apa kak? Bakal sikil diketok ku arane masturbasi. Masturbasi. Lebih jorok nang. Cerongo bocah kuku. Kun imunisasi. Sira apa muka? Imunisasi. Kita akuntansi. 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 Kapa akuntansi masalah keuangan. Kapa imunisasi masalah kekuatan tubuh. Aborsi. Aborsi masalah mencetakan. Masturbasi. Aja kah? Goblok kabeh. Kapa sikil diketok supaya penyakit jangan menyebar. Rongokakan. Ya. Pas yang bener ya ku. Ki LCMA. Takon karo kita. Iya. Kapa sikil diketok arane reboisasi. Oh, repoisasi. Anu mendingan Kang, percaya Kang sebab titelnya IRDRS. IRDRS. Apa artinya ndang? Iki reang duda rada suwe. Sek. IR. Sira mangisi-ngisinaken bae. IR sempat. Apa kuno maneh? Obat suket ke obat ayam kudu. Ora. Sira kekini ngecek karo kita. Maksudnya prive. Diarani penyakitan beli gelem. Sing diarani penyakit kanka sing arane sikil ditugel di dilanjutakan. Diklarifikasi toline dari goblok kabeh. Amputasi. Bener. Lah kasih ngeling-ngeling apa? Mau nema pengen ngomong mutilasi kita. Mutilasi. Sira kekini ngecek karo kita jelas. Ngecene dening apa mas? Amprok kenembe kenal beli apa beli ngarani kita secuam-cuam sira. Wan dan sampean beli lumrah kelawan manusia pada umumnya. Maksudnya? Lamun memang sampean dudu lantaran sawijining wabah penyakit, apa maksudnya sampean duweni wan dan sing kaya konon? Ya endang iku dang masih duduk penyakit ya apa je model kaya kita? Mas, Iya. punten Mas. Bakakin ki siluman penunggu kene Mas. Apa? Siluman penunggu kali kene Mas. Siluman. Siluman. Iya. Iya.
Sira beli wedi. Kaku temen. Hari silumane kaya kenen madudu wedi mas. Anane, Jember. wah bener kayak meme kaji ugi. Wedi. Balik beli sira. Sampean estu bangsaning siluman. Iya. Dudu sifat yang menusa. Lamun memang kaya konon berarti isun laka urusan karo sirai. Langkah urusan apa sira wis ganggu ning anu nek kita kenyamanan nek kita. Hei, nono man, mangkat sira. Aja ning kene sih. Alon dipit wahai siluman. Iya. Nalikane isun kepetuk kelawan awakmu sejatine isun perlu rewang bantu tujuane takon dalan. Menawa sampean sifat yang menusa. Tapi nalika angurui yen saliramu dujal menusa ananging bangsaning setan damyang merkayangan mire sing ngadepan isun langka urusan kalawan bangsaning sira. Isun kongkon mire. Ya, Gue yang punya wilayah, sing duwe wilayah. gue yang punya teritorial. Maksudnya awakmu penunggu sing ananing segara kang ananing ati. Iya. Wahai siluman, sepisan maning Apa? awi weruh maring saliramu yen setekane isun ora garapan ganggu ning jumenenge bangsane sira, ora garapan musik ning ketenengane sira, Tak kalingakan sepisan maning. Mangkat sira saking tempat ini. maksa ngusir karo isun. Iya. Sejatine isun lagi mencoba menahan amarah, tapi lamun awakmu seakan mudal amarah isun ning tempat iki. Mumpung Ladalah. masih jembar kalangane apa sing bakal diperbuat. Niscaya sira. Gadi apa nih tanis? Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar. Hiya. Gening beli ditulung-tulungi. Goblok. Kapan wong kulit pisahan aku meraya rembu. Ayo pengen dipisah. Kalesan. Mesti pisah. Keder temen isun. Ah, Ibu, Jaka Bima, ibunya ageng lo bener. Ya Allah bu, Ger, lagi apa waktu ning kene? pangapura kula bu. Menawa apa sing dari perbuatannya kula damel ewuh manahe kanjeng ibu. Tapi terus terang bu, apa mulane kula sengaja ninggalaken panggonan tanpa nyukani kabar dumateng kanjeng ibu. Nuturi apa rintihan batin bu, rasa sedih ing sejroning mana kang dados pitakonan lan tututan kula cuman senunggal. Tulung bu, lamun ibu eman sayang kelawan kula minangka keturunan, buktikaken lan tutugaken ing kasih sayange, todokaken sapa sejatine ngramane kula lan ning endi keberadaane Kanjeng Rama saat saiki bu. Jaka Bima, wis waktune awakmu ngawruhi sing dadi bebener urip. Ning waktu kian ibu beli bakal tedeng aling-aling maning. Ananging sedurunge tek todokaken sapa sejatine ngramamu, apakah kacungki nrima lamun sing dadi bapane kacungki raine bliput tapetarai. Ibu, najan ibu ngandika lamun memang Rama iki ala ning rupa, sampun dados kewajiban kula minangka putra lan keturunan, kudu bisa nrima, kudu bisa taat lan patuh kelawan sapa sing dadi sudarma wong tua. Mengkono Todokaken bu. lamun ugane kaya konon menang sedelat ning kene mengkotak beluk ramamu kebeneran ana ning kene Ger. Rama ananing kene Iya. ning endi anane bu? Ana ning lebah kana kotak beluk ya. Undangan bu. Ya Allah, ternyata Rama ananing tempat iki. Pantesan kayang grenjet ning sejeroning ati, kaya nuntun ning sejalan ning lumaku ning isun Jaka Bima. Ditinggal sedelat sampean magawe onar.
Apa sih? Mau njaluk nginung pakejeng-kejeng luru tebu. Cek Mene. Ngomong ulangi. ya ditinggal sedelat bae pakejeng-kejeng sampean mau wis ribut. Kula ki ngalor ngetan ngulon gati kanggo nginunge sampean ketemu cek tebu. Mimi ugi. Kin kita buta kanggo sing gebuki gabai kak bengen. Kin ki kelapa. Bahasanya tebu. Siluman belum bisa digoroi ya dang. Kan kita siluman belum ngerti. Wah memulai. Ibu! Kaget bocahku. Alesan. So aku nu gentak-gentak baik man. Ibu kena ngapa, Bu? Sirawawu. Kok ibu bisa berhadapan kelawan bangsanya siluman? Sing waspadalan hati-hati, Bu. Kula ngerasa ragu. Kula khawatir lamun terjadi apa-apa kelawan kanjeng ibu, Bu. Ora bakal ger. Geding kan. Raden pun ora garek banget. Nang, Iya, Bu. wong ganteng, Jelasaken, Bu. keturunane ibu. Awakmu mau arep gulet karo wong kian kan? Nggih, Bu. Sing akune siluman kan? Siluman penghuni sing ananing setengah kali, Bu. Untung sampeanku beli mateni bocah kian kan? Siapa kuning? Ger, lamun Jaka Bima pengen urusing dadi wong tua lanang. Iki nang Apa, Bu? ramamu ger. Dadi kun ramane kula, Bu. Iya nang, Dadi wong lanang kun bapane kula, Bu. iya nang. Emang, Bu. Dalam mong kandakaken. Bu, Apa nang? apalangkah pilihan sejene ta, Bu? Iya ndak wong tua aku milih. Kalesan. Aku aja milih. Coba diinget-inget, Bu. Sampai ibu berbuat ngandung lahir kula. Lagi ibu berbuat karo sapa bae, coba diinget-inget, Bu. Pernah gak karo Cina telung balen. Paingana sira ancur. Meneng teh. Pantesan. Ibu! Bocah ya. So aku lu langsung kiki terus beli makat. Alasannya serak. Bu, Iya nang. masa iya kula sifat yang menusa? Duwe rama bangsa ning siluman, Bu. Duduk kayak konon ceritane Jaka Bima. Jelasaken apa sejatine kang terjadi lan kaya ngapa cingaritane, Bu. Lamun awakmu pengen weruh Jaka Bima. Nggih, Bu. Apa sing wis terjadi antara ibu kelawan ramamu? Nggih. Ki mangkenen ceritane nggih. Ay masih kono bae. Bocah edan sih pada mendi. Bakal kayak kon sampai nengali ganti kelir. Maksudnya premen. Biar ceritakan beli piramida. Piramida, aku mending Mesir goblok. Woi! Menek! Nah, aku sih lagi apa ninggalakan reangku? Kokon cerita. Beli mengkonon kita baca saketnya ulang ke lampu mati lebar reang mah. Goblok. Ya ampun, lampune mati. Boleh mati. Aneh kan ngomong aja kayak konon, pantas lampunya mati, sirama ngomongnya kayak konon. Lamun sira pengen ruki mengkenen cerita. Katon, masih katon, masih katon, masih katon. Cara kon aja ngomong kayak Endang, dipikir-pikir mah kita kayak wong edan ya. ngitakan sese. Ya wis sampean nek sing jelasaken. Mana sing bener aja mengkonon. Jadi kenyataan yen sosok siluman kang anane ngadepan iki estu Sudarma wong tuane kula.
Ramamu dudu bangsa neng siluman ger. Lantas apa Rama kang sinambat sejatine Bu? Sing sejatine ramamu dewa kang turun hampa. Dewa, Sing kasebut dewa rana ger. Dewa Rana. Ananging setelah dewa rana turun hampa, duweni hubungan kelawan ibu ageng lo bener, ngedadian kandungan lahir jabang bayi ya kesebut Jakabima. Ramamu nanggung salah sawijining kutukan saking kedewatan, bahwasane lamun to durung bisa ngwasuh raga ananing bantaran kali Cimanuk, ramamu ora bakal bisa rubah wujud kaya mau, bahkan ora bakal balik ananing kayangan. Dadi apa mulanya Rama alaning rupa? Lantaran ngemban sawijine kutukan, rehning Rama naruh katresnan jalin hubungan kelawan sifat yang menusa. Ora salah ger. Ibu, Iya nak. lamun memang iku apa kang sejatine yang terjadi? Najan Rama ala ning rupa, kula wajib sinembah dumateng Kanjeng Rama. Sinembas nang. Rama Nunang. kapihatur sungkem bakti ingkang putra Jakabima Rama. Hah? Rama Jakabima Rama. Rama Iya nang. Rama Nang, aja diserot nang. Sampeanku ya. Bokatan ngidui. Apa nih sing iduiku? Sampean makanya kon bocak ya leman kini. dudu nyerot Rama. Sira Sujud sinembah karo wong tua. bokat sira tulang lunak. Sampeanku sembarangan be anak kita jejeg. Danginang, Boten Rama. danginang. Boten Rama. Aja badek. Awan kelawan bengi kula pailaran panjenengan Rama. Kula pengen rasakaken kasih sayang Sudarma wong tua loro kang sempurna. Krungu beli bune. Bocahku sedina-dinane pilaran. Alah. Gati wong tua. Kang, dudu pilaran kun ku basa sandiwara, ngomongnya anake sampean ku pailaran, artine ngulati. Ada yang si pilaran. Sampean pilaran makan go ngebugi. Wis ora apa-apa sing penting larang. Sing penting larang. Rama Nun. aja pernah ninggalaken kula maning Rama. Iya nang. Lamun Rama emang kasih sayang kelawan keturunan. Saat saiki uga Rama mulih milet kelawan kula lan uga Kanjeng Ibu Rama. Nang ora sanggup. Lamun bapa melu karo sira karo mbokmu kuayang temen sira dadi inaane wong. Tapi apakah Rama beli mikiraken nasibe kula Rama? Maksude nang Kula wis dewasa Rama. paham. Apa maning kula saiki wis nempuh pendidikan. Sira wis lulus. Kula nembe lulus sekolah. Alhamdulillah. Barang anu minggu harap ki wayahe ngalap ijazah Rama. Sedangkan ngalap ijazah mau ora bisa diwakilaken sing teka kudu wong tua lanang Rama. Rama kongkon ngalap ijazah. Nggih Rama. Rai kajang kenen tuh. Umpama aja. Anu je bapane Jakabima. Iya maju sampean. Maju ora diundang guru dongol. Guru kelenger. Iya. Terus iya piye? nang. Aja nang. Tadi Ramane emong Rama. Aja nang. Ya wis kula maklum Rama. Iya. Tapi tulung Rama. Padan-padan Rama beli gelem melu balik bebarengan kelawan kula lan Kanjeng Ibu. Kula pengen kenang-kenangan Rama. Apa nang kenang-kenangane? Kula pengen kaya Mimi Kaji Ugi. Nyinden. Sanes Rama. Apa? Artinya rumah tangganya keluarganya sempurna. Bakal dolaning umay kula ilo kasirian Rama. Kesirian apa? Dalam foto keluarga Rama. Kula ne pengen dua foto keluarga karo Rama karo ibu. Oh, keluarga terancam. Anu kan? Terancam. Keluarga berencana. Iya. Jadi senang pengen foto kanggo kenang-kenangan. Nggih Rama. Takon ning kene. Turutana kang turutana. Mimi Ugi. Anak tukang potret beli. Potret maning. Anak endang. Non, Anak tukang foto beli dang. tukang foto. Iya. Hari tukang foto Malaka, Kang. Iya. Mung kabaran kita lagi sore tas tuku kamera.
Kodak. Tas tuku kamera mereknya Kodok. Setan Kodak kan kok. Ya, mereknya Kodak. Iya kan nangikin yang potretan reang sekeluarga. Ya bisa kalian jajal ya. Iya. Apa sih ya? Kaberan ya Rama. Mana-mana sampean pada siap-siap, pada siap-siap. Kita nih priven Kang. Selfie sukesi, Selfie sukesi. Foto keluar. Mana pada siap-siap, sing rapat. Gayanya sih bener, kelambinnya diberi dingin awas. Anggo kenang-kenangan Rama. Sandiwara mana-mana malaka. Iya, Foto keluar. makin ki foto kenang-kenangan kanggo medeni mimi ugi. Ayo ndang. Ya, Ngelang wis. kamera nih ya ndang. Lorot temen Kang. Kamera merek apa kok si pating cereak temen. Ganti gaya. Mana? Gaya bebas. Gaya bebas. Aduh Papa Sigit nangkap sandiwara larang makenen temen. Yakinan temen maning belek. Sepisan maning kandang kagok telu. Kun ukuran pirang. Ukuran 365 MB. Kageden. Dek. Siji maning ya mang. Awas, Brea. 1, 2, 3. Get. Mau enggak kayak anak rerepe geledek dulu. Takon ada dine. Nang dadine kapan? Ya artinya ke dadine ke Tadi nek. Seminggu ya mang endang. Wow, kesuwen. Oh, 5 dina. Kesuwen. Rong dina mang. Masih kesuwen. Adapun dadine sih kapan? Kok 6 tahun maning dialap ya Kang? 6 tahun maning dialap. nang fotone lok-lok manten. Rai mangkene dipoto meten 6 tahun apa biburat baret. Ya Ramadang, wis nang. Mung jaluk foto bae bokat wasiat terakhir Bapak Nira. Nah, Kula Rama. sekin ki Dermayu lagi membutuhkan seorang pahlawan. Nah. Sebab wilayah Dermayu sekin lagi ora aman, sedang tidak baik-baik saja. Mulane semono sira sebagai generasi muda tolong nang mangkata rewang bantu ni wilayah Dermayu enang ya. Tedira mangupai kesempatan supaya kula niki bisa membuktikan dadi anak kang berguna kelawan wong tua. Iya, Padan-padan kula mulih, kula kedah rewang bantu kelawan rakyat Dermayu. bener. Rama, lamun memang iku pinyuwunan saking Rama, bakal kula kabulaken Rama. Pinyurung doa kelawan restu ingkang putra bakal rewang bantu ananing tatar bumi Dermayu. Iya Hati-hati nang. Ibu, Iya nggih. kula pamit Bu. Hati-hati nggih. Rama, Iya. nyuwun doa lan restune Rama. Kula bakal tandang ngalaganing bumi Dermayu Rama. Iya nang hati-hati nang. Kaget. Bocah kekerasan kuno nang. Ingkang putra pamit kondur Rama. Hati-hati. Andong Basuki Rama. Andon ngendong. Kang aja andon ngendong. Bakakane andon basukiku sampeane Weluya Jati. Weluya Jati. Pamit Rama. Iya. Oke. Tegas banget anak kita. Jati. Raden Bongen sopan. Jati nang. Sampean mah tegel karo anak dauga ketemu. Sipok ya. Ger, Jaka Bima. Kula ibu. Pakamani beli. Ongko-ongko bae nang lagi kelayu wong tua. Hari bu sini ngundang kula napa? Beli ngundang saking anu kelayu. Rintihan pantat. Rintihan hati. Pantat. Tapi kula bakal buktikaken kelawan Kanjeng Rama Bu. Iya, Ger. Yen kula wis dewasa dudu bocah cemreng-cemreng. Iya, Ger. Kula duweni ilmu kanuragan Rama. Arpen iya, disenange. iya. Kula lumampah tumrap ananing bumi Dermayu ora bakal kelawan cara dalan darat Rama. Arpen dinanange. Bakal ngancik mabur ning langit Rama. Aduan hati-hati nang kabel listrik. Kang. Bokot kes. Masa ya nak kabel listrik mah Durung jaman ana banget. kabar listrik ga. Ya wis senange apa pengene. Hoten Rama. Iya. Sawang dumateng pandangan netrane panjenengan Rama. Iya nang. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Hep. Bener-bener. Luar biasa. Eling-eling anaknya kita. Ya arti di bapaknya besemene Sakti Mandraguna sekang anaknya Sakti Mandraguna. Masalah itu dua apa? Ari pun ngalor gitu lah napa? Tiwas wis kalem malam sakti. Aduh nang, aja nguyui. Sira cerongo mabur nguyu. Orang lada negara Balik beli. Siraki. pamit Rama. Iya. Melangkah tabrak baik Kang. Mati nang Belanda beli, mati nang Raden hormat. Sampean dihormati kayak bendera Kang. Yuk. Barang tua. Ayo. Dihormati barang tua kayak bendera. Ayo Kang. Mangkat nyamper Mimika Jugi. Ayo sampeannya aja balik banding ning kono. Engko kulane arep tuku akuarium. Sampeannya menang ning akuarium bae. Rangelele. Ayo Kang. Mimika Jugi, ada belu beli. Lakone dadi bapak tua, dadi Raden Ganas. Serongo